enak, gue gur mentelek tok ae. Eh. Oke, gendinge we penak ae ra ngomong lu. Luwe becik tumpak ono. Lah piye? Luwe becik tumpak ono kuwi. Lah kenapa piye? Aku mbok dijak. Alah we iki sapa dhewe we kulino kok kon ngejak. Penak iki mau gendinge penak kan iso. Penak. Iso. Nek kowe ra ngerti pengamat iki mau. Pengamat iki ngerti. Ngamati neng guri. Iki ngerti mudeng. Oh, pengamat. Pengamat. Ki ngamati wong joget-joget. Weh. Weh. Eta apa? Jamu. Weh. Wah, ditimbali anu to, Pak Rewang. Alhamdulillah. Pak Prabu. Weh. Bismillah, muga-muga kandel. Opone? Nganu kuwi. Anu. Wong kuwi pengumuman kok. Yang diwaca kok ya kowe kok setok sak karepku lho wong sing nampani aku sing arep maca aku kok kowe kok senengane ketetek-tetek to opo ketetek-tetek aku aplok maksud iki kesusu-susu lah iya kesusu-susu lah aku nek omong ngono pri ya saru dirungokke bocah cilik mbok kok mbok aluske ngono ya ngono ndang diwaca surasane opo maca ora Pak Petro Supeltas Pajang minta lagu Langit Mendung Kutha Ngawi. Kok kudu sapa Kutha Ngawi kene Solo kok. Iki kok senengane nyimpulit. Ya ora ngono wong kuwi dijujule lagu iki Langit Mendung iki mesti Kutha Ngawi. Kudu sapa kowe kok aja perkemi lho kowe. Ning Solo ya eneng kok. Ning Solo kuwi eneng kok. Kowe lek ning Ngawi ning Ngawi. Oh. Iki panjenengane Pak Petro. Oh. Pak Petro kuwi kanjaga pacarnya siapa? Gareng adik Gareng lah kodoh siapa? Petro adik Gareng oh kuih naik puno kamar ya iya oh. Pak Petro kuih menjaga keselamatan warga masyarakat Tasulo sing melintas ning jalan raya oh sumpel tas kuih ta wah omong lah kuih lo sing ngantor jalan kuih lak sumpel sumpel tas kok sumpel iya kaya anak yang mengkacek sidik kuih kok iya oh kacek sidik mau kayak wah oh lah kayak penjenengane Pak Petro wah alhamdulillah oh alah truk kok wajit mua eruk petuk serabung eruk ngau kok iso truk belas wajit mu nang diwacan ayo alhamdulillah wah penjenengane Pak Petro wis paring rezeki iki wis diparingi 100.000 ngawur wae kok 100.000. Ya sementara 50 sik ngono lho. Oh, siji kok. Oh. Wong telu kok siji. Iki Pak Petruk supel tas iki nek Satpol PP pira ya? Luweh. Kuwi. Ya muga-muga enek Linmas ngirep ya. Apa? Linmas. Iki lak supel tas. Engko Linmas terus Satpol PP. Nek Linmas kuwi engko rene kuwi ora mungkin ngirim nek gawa kowe mungkin. Lho, sebabe lah kowe telung dina ora mulih kok. Ngawur wae kok ya. Telung dina ora mulih ki apa nginep. Iki dekek kene sik, mbok menawa engko sedulure nusul iki sementara lagi sing ning ngarep sing pojok kono urung tengah urung. Wong kok dremis seniman ki aja dremis. Akan alhamdulillah wae dene ora ki masyaallah ngono. Oh, padu wae iki. Oh, diparingi lelagon Langit Mendung. Oh, ngono ya. Langit Mendung iki ya macam-macam iso iso ning Ngawi, iso ning Solo. Heeh. Mau. Iki ngene. Ngopo? Gandeng aku iki saiki usahaku kan lancar. Wah, aku arep menehi sik to. Usahamu sing endi? Sing dodol jenang tumpang kuwi apa? Jenang tumpang piye ku ngawur wae. Lu adat sabene kuwi nek kowe wayah sahur kuwi lak ya. Jenang tumpang kuwi ya. Ning nek awan aku sembako. Duh, dodolan kuwi komplit. Ya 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 ila. Ila aku. Peningkatan yang namanya peningkatan usaha kuwi wajib. Ya. Aku ya dodolan sembako komplit lah. Oh. Ya jenenge beras ya eneng, minyak garing eneng, yo. Sik to, sik to, minyak garing. Minyak garing ki apa? Alah sing go masak go goreng tahu, go goreng iwak barang kuwi kok. Oh, minyak goreng. Minyak goreng kuwi nek wis dicerungke ning nggon sewajan. Nek wis digoreng yo dintas apa ora garing? Oh iya. Nah, wis sing waras ngalah kok.
Kosong sing marah sing ala. Lah iya tau mereka kerokene usahaku saiki wis komplit. Ya jenenge wong usaha kuwi ya tetep kudu ditekuni sabar ikhlas. Ya. Mergo sing jenenge wong usaha kuwi sekecil apapun usahamu kuwi kowe kuwi juragan. Lah ini ngerti kowe. Bos. Bos. Ora-orane saiki ya wong jenenge usahaku kaya ngono mestinya aku memberikan satu penawaran wong kuwi kancaku. Mestinya ya aku gawe wewarah ya ngekeki gawean. Oke nek gur sik gawean matuk ya manut. Oh kowe cara ngono kuwi cara bos kowe arep di kowe karo aku arep di ringrut dadi pegawe. Ringrut untumu suwek ngono. Ringrut iki dalan ka lho, ringrut kuwi lho dijak nyambut gawe ning kantor. Oh, lha nek labe nek turah ning kantor ngono. Ringrut. Heh. Wapuk sisan engko. Ora ringrut. Wah, tak sikut engko. Meneng kok. Rekrutmen. Ah. Nah, kowe sebagai sahabat ya kanca, mestine ya iki penunjukan langsung. Oke. Ya nek kowe kira-kira gelem ya ora apa-apa. Ya iya tetep gelem wong jenenge kanca padha metu. Penting nyambut gawe tok asik. Ya ning udakara ning nggon gawean iki mau keabot lho gaweanku. Loh, yen perkara ku abot selehke. Diselehke piye to? Lah jare abot. Tegese gaweanku ki ora gawean ecek-ecek. Tapi maksudnya ambak mung sak kuli paribasan. Heeh. Kuwi tetep nganggo temanggap. Lho nek bab uang makan honor UMR Surakarta Hadiningrat. Iya. Elek-elek iki gak yo 28. Lah yo. Aku kok. Kuwi lagek ning nggon gaji honor. Heeh. Urung sabetane. Apa jaranan apa piye kok gawe sabetan? Kok jaranan piye? Oh, awake dhewe gawe sabetan. Awake dhewe iki lek jaga karo nggawa pecut. Lah iya. Lah iya. Lho ora ngono tegese iki kowe nek kirim barang rono, kuwi tetep tak kei uang saku uang makan. Oh, aku delivery order. Aku kok usahaku wis lahir. Iki sing jenenge wong usaha jemput bola kaya ngene. Lho, usahaku sembako dodolan sekataing sembako kebutuhan rumah tangga sehari-hari. Gandeng ini menjelang lebaran. Iki aku buka usaha iki ramping sak nggon. Aku arep buka cabang. Buka cabang? Lho, iki sing anyar. Iya. Rekrut aku karo Jelewo. Dadi tak rekrut tenan ya kok ya. Oke, siap. Untuk memberikan satu ekspresi utawa istilah iki temandang gawe sing tenanan. Kowe iki ngopo malah meringis? Lah jare kon ngai ekspresi. Kowe malah meringis. Lah kan tak ngene. Ekspresi kok tegese iki memvisualkan. Ah, basamu kok mulak ngono lho. Sing memberi pelayanan kepada praktek iki kowe kudu aja disuwel-suwel. Ambo suwel barang ra mudeng aku. Aku dadi juragan. Juragan. Heeh. Kowe sing dadi materiale utawa barange, iki kuline. Lho, sik to. Jare mbok kon nyambut gawe kok aku kon dadi barang iki maksude piye? Lho tegese mempraktekkan kuwi dadi barang kuline kene sing ngusung-ngusung kuline kuwi barange. Oh. Iku sing diusung kan bangsa minyak goreng, yo beras, yo karepmu kuwi sebagai bos. Kuwi pengen ngerti kinerjane tenagamu. Betul. Oh, alah ngono karepe. Dadi sing diumpamake iki umpamane kuline, aku kuline, umpamaku barange. Ngono bose. Ngono bose. Oh, iya. Praktek. Oke, siap. Barange ning kene. Ya, barange ning kene. Aku kuli. Ya. Oke. Wah, penak-penake dadi juragan sembako arep buka cabang. Iki gandeng barang iki butuh diusung. Usung sih. Piye bos? Alah kok. Kowe iki dadi kuli iki ngusung barang. Barang? Heeh. Barange apa bos? Barang iki beras. Beras. Ya. Diusung. Ya diusung. Oh, siap. Wah. Pawo enak. Dadi beras iki dipodhok ya. Ya ono wong jenenge beras ki pondong kuli ki ya kudu manut. Bos, siap bos. Beres. Oke. Lah beras endi? Lho. Pun diusung kok. Lho, barang iki sik ning mburimu kok ya jek ning kono diusung rene sik. Lagi laporan juragan. Sik enten to bos beras. Lah kae barang iki lho ya.
Biasa we. Yes. Yes. Iki gandeng barang iki akeh. Barang pindo, Bos. Pindo. Lah sing pindo, Bos. Lah kuwi kena ijik ning kono no berase. Lur. Lah kok jauh kah mentep, Bos? Lah, ampun berase iki diusung rene. Rumah aku pindoe, Bos. Lho, pindo. Lah kuwi berase jenengoh ning kono no. Diusung rene. Kok kah men. Nah. Diusung lah, Bos. Iya, diusung. Wah, paling telu. Biasa weh. Ya rawa. Pun, Bos. Pun. Piye? Pun barange pun ayo karene di. Karene di. Opet. Rono. Ya kok cape iki keduke. Ya keduke ya kancane lepo. Kowe melu rono melu rono. Lah jenenge barange sembako beras iki. Ya ora nganu beras kok wis ora sampe ning ngokon ya ora cetho beras wis dusuk rono bali neh. Lho nyatane jek neng. Ora ngene. Aku Bos. Ah, oke dadi Bos. Omongane ya. Bos. Ah. Kuli. Ya. Barang. Barang iki. Hooh, modiar. Aku kuli ne. Kuli. Kuli. Barang. Barang kuli. Oh iya, aku dadi beras. Bos. Kowe dadi beras. Aku dadi beras. Alah tenang. Ya. Penting penting beres gawean. Siap. Ya. Kang Bu. Nek ta ora penak blas cepete. Buka. Eh, Bos. Aha, kae. Ana barang beras, ha? Kae 50 kilo luwih. Heeh. Usung gawe ning jero gudang. Aja nganti tiba. Oh, aja nganti tiba. Ah! Aja nganti tiba. Nek tiba tak potong kowe, Oh. Ya malah peneran iki aku ya butuh arep potong blonjomu, potong rambut. Oh. Tak kira potong rambut. Dicari gudang. Gudang. Oh, oke. Engko yen pomanu beres tak tambahi. Aku jenenge Bos kuwi. Wong nyambut gawe iki ya kudune ngene iki. Nah, kuwi sing penting penting manut karo jualan. Bayar bayaran bayar. Bayaran wis apik kuwi ngono. Iya, Bos. Sudah laksanakan. Berase ku. Sing penting ora entuk jiglok. Ora entuk jiglok. Beres. Dari sana ke sini. Ora kowe mau iso beras apa jagongan to? Lho, jenenge kuli iki kudu trampil piye tandang gawe supaya ne cokacaket. Ora, kuwi ora umum apa enek kok. Kuli kok jagongan aku karo beras iki. Lah piye? Kowe ora umum kuwi jenenge. Lah ngomong katane iso ditandangi kok. Ya ora iso. Wah, kowe wis kacuk ngene. Aku barange. Hah? Barang. Kowe barang? Barang. Barangnya sing apik padha. Aku dadi juragan. Oh, iya pancen juragane. Ganti kuli. Ya. Aku barang. Kowe barange? Iya. Barange sing gedhi sing rada abot. Oh iya. Bukan? Siap, Bos. Iki gandeng menghadapi masa lebaran, kebutuhan sembako semakin meningkat. Semakin meningkat. Di antaranya paling baku kuwi sing genah beras, lengo, klopo dan sebagainya. Oh iya. Nah, iki tulung barang sing ning kono digeser sebelah kene soalnya kinggo tekone saka kene para pelanggan. Oh lah, sing lagi wae medun kuwi lengo goreng 5 drum kuwi, Bos. Lengo goreng 5 drum kirim di sekene kene sebab iya dipindah. Oke. Okay. Ya. Iya. Waduh. Nah, wis. Wis. Wes Bos, wes tak pindah. Siap, wes kuwi temandang gawe sing paling apik iki. Jim. Piye ngopo? Barange mbok yo sing apik to, Bos. Loh. Bos. Kurang apik piye? Lengo goreng jeruk drip lho. Digendong. Sik to. Barange iki lengo goreng sak drip. Kuwi nek digendong yo ora iso. Ora iso diglundungke wong drip. Anu dur langsung glundungke liyane drip. Ya umpamane liane drip. Ya iki gandeng kebutuhan. Ale liane drip. Ya liane drip. Liane drip. Kebutuhan pokok kuwi ora mung kuwi tok, nek wong butuh masak sayur-sayuran iki mesti nggunakake klopo. Contone masak lodeh kluwe, masak rendang kudu nganggo klopo. Kudu nganggo klopo. Iki klopo sing teko. Rong el sapek. Rong el sapek. Lagi medun. Lagi mudun dikirim rene. Oh, ya. Eh, siap. Waduh. Wes Bos, wes tak
pindah kirono. Nyambut gawe ki sing bener ngono kuwi. Iya, pokoke sing jenenge anak buah ki tanjang gawe cacek. Nah, begitu klopo teko langsung cek but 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 iki mau wis bener. Buah kan karo kuli kocrok. Lah piye? Apa? Ora kecucane. Bos, lek kae uyah grasake rung dipindah. Nah, uyah grasake ya kudu dipindah rene. Barange uyah grasak. Ganti uyah grasak. Iki dadi dijunjung uyah. Gula Jawa gulung diangkat. Wes karepmu gula Jawa karo gula Cina karepmu. Iki tekok nesu lho. Ya nesu apa nek wong kok diseret. Uyah grasak. Ya grasak ya ora saorarane ya dipikol apa dipiye ngono. Ora nek kok uyah grasak kok dipikol. Gula labrakan uyah grasake kok kon modong. Ora ngerti mbok sereti mau. Apa? Wanas. Warpa to ngono. Rene-rene tak omongi. Wah, barang kok sing kono apa beras, kene yo beras kok jauh omong-omongan bareng aku kok bongsor sing dream, yo, apa? Lo, neng umum neng. Ini kan yo bahan baku. Bahan baku, neng paling dream digendong tuh neng. Ini paling orang yang mau lo. Iya. Uyah grasa. Panas ketemu. Ini tak omongi. Uyah grasa barang. So neng bener-bener lagi masa lebaran ini sudah berproses. Pada fase tertentu aku buka cabang, aku tetap tak rekrut. Oke. Gambarane kaya ngono kuwi carane temandang gambarane kaya ya ya. Cara nyabut gawine. Nah, saiki dienggo gar-gar penggalih. Heeh. Dienggo ya awake ya kudu seneng-seneng to ya. Iya no. Wis pokoke sok ben kowe bogang karo bawa melu aku nyabut gawe ning nggon pemasaran sembako. Dadi no. Ya. Iki arep gede apa? Iki request-e Mariono sing nembung wit wingi-wingi. Apa lagune? Lho, lagune sing refrene kae piye? Oh, anu apa sing judule apa sing? Sumpah teki kae lho. Oh, ala sing wong sangkrah ora gelem. Oh, kuping bosok apa? Ora wong sangkrah kae. Lah piye? Wong salah ora gelem ngaku salah. Lah iya sing salah kuwi omahe sangkrah. Ngono lho. Wong kok ora genah kene iki urung tutuk kok. Kuwi salah ning ngeyel ya. Lah piye ta? Lah wong salah ora gelem ngaku salah ora wong ngeyel. Ya wis pokoke wangkal mulai ya. Iya. Kuwi lagune ngeyel iki kok teki. Di Mariono di tengah. Iki lho. Wah, ini rada sulaya kuwi. Kok balane ngarep kok iso teko iki lho. Sulaya kuwi. Sulap ya aku. Sanya tare, kowe sing lakone menang.
ae. Oh iya, iki to so Pak Petruk. Langit mendung Kutha Ngawi. Wah, iki Bu Warenggono cocok iki suarane. Wedok, yo. Monggo. Langit mendung Kutha Ngawi. Ngawur wae. Lenyani wis ae. Lagu apa? Sikat. Sikat. Kandhane kok.